dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ono ngendi tampilnya langsung dua. Iya. Lah kok ora dhewe sik ora iki mong ki nemong. Lah piye? Tembunge mono ana senior, ana junior. Ora, aku ya belajar kok ya. Apa peh iki sing perawan terus digathuke sing mula mau rak tak pasangke. Dua sudah mengalami rumah tangga, yang dua belum pernah mengalami rumah tangga. Mula iki kolaborasi antarane sing wis pernah karo sing durung, antarane sing ombo karo sing ciut. Apane? Ombo wawasane. Sing iki ciut ki mergo isih ana pangudi. Iya. Nggih, sing lagune kira-kira wong loro iso kolaborasi. Apa, Dek? Oh iya. Apa kuwi? Mbah, apa, Dek? Kemang ngapusi aku to. Ora ngapusi, Dek. Tak kira sliramu ki yo. Hati-hati, Dek. Cah iki senengane modus. Kok ngerti-ngerti? Anu, rambutnya ora disilake. Lah iya to. MC celupak. Nek ora wong ayu kok matane kemecer. Alah, rek mo. Yo, lali janjine. Yo, Mas. Anu Lek, nek mburi tolong karo bungok-bungok hae ngono. Dina minggu ya, Lek. Blak ketak, dados. Wah, lali janji. Oh, alah, iki anggere nek perawan maju kok ora fokus. Perawan ting-ting ya. Lho, perawan ting-ting lho, Mas. Yo. Ayo masuk Dek. Masuk. Janjane kowe nek
pun malah kok pateni mangkel ati mangkel yen kepethuk sanggunmu mesti tak ciwel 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 lali janjine kandhane alesane bareng masuk Lah kowe? lah kowe lu go janjane kowe sawetawis wangsul kadang Pambyawara. Nggih, matur suwun. Kadang kula pun tresna budaya ingkang sampun ngregengaken swasana ing kalodhangan siang samangke.